Jeneng kok fir on, Fir niku maknane menjauh. Aun min aunilah dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang tidak mau ditolong oleh Allah adalah yang disebut nama fir on. Fir menjauh min aunilah dari pertolongan Allah. Niki nek ndelok Quran Fir'on iku apa wong kafir duduk Fir'aun niku wong mukmin muslim cuma mati ni suul khatimah. Quran dawuh hatta idza adrakahul gharq. Qala amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Tadi Fir'aun begitu akan tenggelam mojo amantu nek diterusno annahu la ilaha illallahi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin tadi kula panjenengan nek cerita aja sampai mbreset Fir'on bukan orang kafir. Fir'on adalah orang mukmin muslim. Cuma matinya su'ul khotimah. Kok kira-kira oleh moconiku sampai hatam Tadi alis warga. Berhubung ijik kain munillah eh? Singkat terima malaikat Jibril alaihissalam Jumbul toko banu munillah Didelep no kare malaikat Jibril alaihissalam Didulang blendong sampai mati Apa sebabnya? Gak sebab peron Fir menjauh min dari pertolongan Allah. Fir oniku menungso biasa diparingi kuat topo suwene patang puluh tahun. Kusya Allah belas. Mereka Jibril alaihissalam diutus para nono fir on tak wai rohmat dusane tak sepuro tak dadekno no ahli suar, ko parani karo malaikat jibril aja kan fir'un jibril awakmu bunga, diwelasi karo Gusti Allah kita tenan ahli swarga naudzubillah jawabé fir'un kula rewangi soro ngeten iki malaikat jibril kula mboten kepengin mlebu swarga mase nang neraka ka opo-opo tak karepmu kulo urip teng donya niki sing kula jaluk Nopo sing kula karepaken serba keturutan. Eh, yeah. siji kula diparingi panjang umur ya. Yeah. Nomor loro kula mboten katatrapan loro babar pisan. Mulane piruniku belas gak tahu loro. Nah, nek kula kalih panjenengan dadi wong mukmin muslim, nek diparingi lara niku malah oleh barokah Kanjeng Nabi dawuh, "Kuma yaumin kaibadah tisanatin." Wong mukmin muslim iku diparingi adem panas sedina padha karo ibadah setahun. Mulane kula kalih dengan lara sedina padha karo ibadah setahun. nek lara nek kepingin ganjarane akeh temen aja susu suntik. Tadi ge. Dadi lorone cek rada akeh ganjarane cek semato. Humah, yaumin kaibadah disanaten wong mukmin muslim lara sedina padha karo ibadah setahun. Lah nek kepengin gak Loro, plastik dikuatir ndak kaya Beronika umur 500 tahun, belas. gak tahu loroh. Pilek saja gak tahu. Ah, dan dituruti kalau bisa. Apa yang saya inginkan dari mulai dari Jibril. Saya ini pun sampai enten wong sing yang bisa mengalahkan saya. Tidak ada yang tidak. Mulai dari

Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru nikmatallahi 'alaikum id anjaakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um min rabbikum 'adzim. Yuh. Tadi Fir'un niku diparingi karo Gusti Allah gak ono sing si wani. Terus siji dina Fir'un niku takon nanggone gurune. Cara sak diarani Mbah-mbahane. enten opo rojo? Kula pun kaya ngaten iki boten enten wong Kira-kira enten ta sing jengeng ngalahaken kula. Tiba Tibahe gurune dawuh, "Fir'on, jenengan iki senajan sakniki mboten enten sing ngalahaken, tapi jenengan kudu ati-ati. Musuhe jenengan ecek adoh godhog langit. Manggone nggolentang surya." Lentang surya bentere kaya ngoten niku nggih niku. Musuhe sampean sing angglung-angglung teng kene Bingung pirun. Bejeng nopo niku mudun. Nggih, boten semerep mudun kula kabari. lentang surya niku pun berarti musuh panjenengan iki pun mangkon teng jagat raya. Samanten bingung pirun. Karen tentang surya surep takon. Ya napa, Mbah? Lah, jan iki maksud sampean niku wis mudun nang jagat raya tumut tengene bapak-bapak. Ya gak iso nenger. Nggih, nek pun manggon ten ibu-ibu kula sampean kabar. Nggih. Karen pun manggon ten ibu-ibu wong Gusti Allah ngerahasiaken.

bayi nih kudu dipateni nek wong tuane gak terima kudu dipateni bisa wayas takyunani syakum tadi gini ku ya sumunakum sual adabi Jadi per malih tu mindak sak penae nyikso rakyate Jadi pembunuhan terus tiba eh sing musuwipir niku mudud nanggone bobotane ibu-ibu tapi Gusti Allah ngerahasiaken. Bobotane lho mboten ketingal ageng. Eh. Areng pun sangang sasi bobotan lahir. Bapakne gopu, makne gopu. Ya papah iki. Bendina ana rondah dikliline. Ya segampangnya, kalau ada orang rendah, ayo di lebono pawon di geneni. tiba bayi ini saking kuadiri konangan ronda rendah. Orang rendah di lebono pawon di geneni. Tiba-tiba tambah gagah, tambah ganteng. Mulai ini ngajak ini, kemudian kena didiru. Ngu nang ada yang nyajak, kaya itu anaknya di <laughs> Ya mlanyah sabbening. Brangkang teko geni gagah. Pareng tambah gede, tambah gede, tambah bingung. Waktu bengi bapane runtingan ya apa kok kaya ngene. Saiki wis iso brangkang banter. Wis ayo ditegakno pareng bareng aku wis sampean nang segoro. Anaknya ayo dititipno nang segoro. Nek anjene iki anak pilihan gak gak nek mati. Putrane nang segara nangis bapak ibuke. Eh. Anake dikendong. Subhanallah. Allah. Bareng dicemplungno Tetap tetak banyu segara boten gelem ombak. Bayi niki merang kanggo kurban ayo ditiga ditegakno ditinggal no, mulih. Kak gakne kerem wong iso merang kanggo kurban Isuk ketemu nelayan. Karen ketemu nelayan arek nggo antheng gagah kirang. Marisa negara krungu nek ana bayi nemu nggone seger. Icaluk karo Firaun, wong ajene raja. Lho Firaun ngwasna niku arek. Nggih ganteng, nggih momong. Tibane nek cara saniki arek niku nggerketno. Wong dikendong nenten dibentuk ngene nggeblak semaput ngene nene. ngelir-lir, nggak mau gepuk, kan tidak gepuk wujudnya, lho. sembrono, beri aku. Beri aku nemu, beri aku segera. Sampai naik gergetan, beri aku sampai titeni. Sampai bisuk, nek matik, jangan kelelap, beri aku segera. bapak-bapak ini sing hati-hati ngurung-ngurung, ibu-ibu, ngomong, ibu-ibu ini mandi. Kan tidak menyambut gaya tukaran, ibu-ibu ngomong, ya sudah lho, tidak boleh, ayo. Tidak <laughs> boleh kaya teman-teman yang janggur karung. Tidak kaya ngetan. Tadi anggar Fir'aun itu diganggu bayi ini. Aku kata, kamu dihilangkan oleh si Weda. Sampai nilai. Aku tidak menemukan kamu segera. Sampai gergetan baikku. Tidak ada yang bisa. Sampai mati keralat kamu segera. Sampai menemukan, tidak enak ini gua. Fir'aun turu menggunakan gerdin Mas dipancal oleh bayi ini mencetat kesosok sosok ke muring-muring ada kata dibanding di luar sampean mosok sampai masuk gak paham nek sikili ada sakmu ini aku jejak gerdin gak kuat ini aku ngarani aja sampai turu aku galugalan dengan sampai mencetat sampean sampai dewi salah gak merguarik cilik terus ngadain. Kau yang ngerti niki kau kan gak greget gak isau Fir'auniku. Di ternyata mati mati kerem kata ida adro kahul kola aman tu ilaha ilah di amanat bihi panu isro wa anaminal muslimin.